Kamu nembah surat pasar pakem esok-esok Video gitu he. video aku Mbah, yeah. jamu watuk ya Mbah, Mbah. Mbah. Jamu watuk untuk iki, anak-anak Mbah umur surat iki bareng kok montor anak rego piro Mbah? 200 yuto punjul lur. Yuto. 200 yuto punjul sak yuto. Edian. Jadi 200 50. Soalnya wis dimodik. Wis dimodik mana Mbah? Sian Mbah, Mbak. Aku ora gawe 300-an juta. Ngono Mbah. Aku ngertos jenenganku ning videone iki lho Mbah. Wah, lagi Mbah surat pakem kae nu kokke motor anake surga semene iki aku ngono. Mbak aku ya tuh kokke Mbah. Ah, gua tuku motor mana mobil iki iso. Gua tuku kontroler e kula niku. Apa kontroler Mbah? Oh kontroler. Oh wis ra apa-apa iya. Oh iya. Ben seneng anake, Mbah. Anake seneng trabasan tapi sing rego iki dinggo anu ya, Mbah, dinggo dinggo apa? Dinggo kontes, Mbah. Kontes senan. Ini tuku jamu lur, tuku jamu kuat tahan lama. ngadepi bebaya. Demi pandemi ya, mikirnya pikirannya layang layang eh. Aku tuh nesa ini sehat. Sehat. Itu apa? Jamu apa bang ini jamu peres? Jamu apa? Peresan. Jamu peresan ini tangannya basuhan nganti mati ya. Kat mau bengi kok? Kat mau bengi nganti kau ngono tangannya lur. Lho wis sakmene aku iki kesel lho. Iki dhuwit tok ya. Iki dhuwit tok. Iki entuk mung bengi iki lek ngajak. Mosok dicek dhewe diworke wong sakul. Ya. Ya, dhuwit tok. Anak-anak. Oh. Demi anak. Demi anak-anak betul, Mbah. Ora aku dhewe. Takut dewe. Dewe nggo seneng anake kelaran kok sih. Ya iya. Semoga-moga sukses anake ya, Mbah ya. Amin. Sukses semuanya. Amin. Nek sukses yo. Ki dahan lamane wis. Ki anu Mbah, jamu sing nggo ngrapetke. Rapetke bojomu. Rapetke wong liya. Ora yo. Ora. Ora. Ya wis coba masuk ya, Mbah. Mbah, salam-salam go warga Merapi, Mbah. Sehat selalu ngono, Mbah. Amin amin. Semoga lancar lebih nyambut gawe ya. Amin. Sun ya, Mbah ya. Di video ta, Bu? Heeh lho. Waduh. Tekan nanti. Ora apa-apa. Pon duwe Mas Bune nggo Indosiar bareng. RCTI. YouTube. Eh, ya, Mbah ya. Ya. Kira kok ora? Ora ido tuku aku.